Papa jumbleng. Lihatlah, memakai katok kere. Jan ra masuk. Nyapa sih? Apa? Mas kamu ngisin-ngisini aku tenan ngono ki jarine pemirsa. Koyok kamu ki ora tau tak tukokno sandangan. Sandangan 6 kilo ngantek turah-turah ning. Oh, aku efek bingung. Wong lanang ya ngono kuwi guys ya, ora usah dipaido. Ditukokno klambi ijo, abang, kuning. Sing dienggo yo ireng. Ae, ngantek coplok yo ireng. Asam wis koyo ora salin, ora usah. Aku ora maido bojoku wong lanang wis biasa ngono kuwi sam. Nyapa jane? Iki lho yo tak kandhani yo, aku ki wis dandan ki mang guys yo. Ape dijak bojoku golek sandalnya kan yo skempre ya toh. Lagi 10 meter metu saka omah, guys. Wis turu. Wis turu. Ya. Mang bar ngombe obat. Wis tak pacaki ayu ngene ya ta lho. Outfit untuk tidur. Outfit iki ngene kok ngene iki mang kan panas ya ta. Ya wis penakno turu. Tapi pamane nek kita kemana-mana ngono ki lho sayang ya. Kinara tak tumpakno karsit ngono kamu wis tega. Merowengi iku lho aku ya. Loh, orang rowangi padahal kayak wis tau tak tumpakno karsit meneng ae dene antengi. Lah yo dijajal, kamu gak ngarah roh nek ora mbok jajal nek karo aku tok kae soalnya yo ora piye-piye guys. Kayak pernah tak tumpakno ning karsit to. Aku dhewe numpak Brio ning Kendilan, dene ning sebelah kene aku nyetir. Dadi mek aku karo Kinara tok. Ku yo ora piye-piye, bocah anteng, guyu-guyu, yo ora rewel, ora ngroweng, ora piye. Soalnya emang iki wis wayahe nganggo karsit dibiasakno kono perjalanan jauh ngono kuwi. Dene yo mesakno tak pangkungin iki kan dene ora iso leluase. Wis yo iki perjalanan kita mau cari sarapan. Lho pipine ngantek menul-menul ngantek luber-luber. Wes nanti dilanjut lagi. Terus Ki dino iki mae kontrol di Bojonegoro. Tadi berangkat jam 6 pagi, guys. Bangun. Bangun, Sampai guys. Bangun. Iya. Dunia sempit, guys. Percobaan ngopi, guys. Sempit. Layak pan mau lewat apa niku? Bengkelnya tutup. Ternyata lho, guys. Nah, mekanik dunia akhiratnya sarapan dulu, guys. Tapi sarapan, guys. Kena lesian kan apa? Apa nih? Masehan. Mending ning anu kene lho. Ini kono kuwi ana wong rokok, ana wong apa kok. Ngene wae. Hei, bangun. Iku. Yes, mau. Mah, Lengos. seteng mah. Mau. Seteng mah, man. Kinara. Tapi lagi rene pertama, guys. Nek seru ikut wis pernah. Wis pernah pisan ya. Ini kene iki. Iso melok. Bukan kayak iso melok, tak penakno turu ning omah. Iya iki ya. Ya Allah, Mas, mbok syuting kok ngantek. Mbah. Tak zoom moh, guys, deh, guys. Rame to ning kene ya. Ono langsung sawah guys pemandangannya. Heeh. Jadi nek pas bertandur niku itu. Karena panggono juga masih sepi, guys. Iki digawe ketok koyo bejasere tapi ngono masih kosong. Mbah urung diresmikan apa ora payu ora. Alah montore rubuh. Montore rubuh, Lek. Montore sinten niku? Berarti paling ning jero kali. Apa nopo ya aku nopo? Anak rokok iki lho penak. Iki lho penak. Apa ning guri kono kae penak. Tapi kan nek rokok ku lho. Kono lho, sebelah kono lho. Nek guling ngene. Alah kerangkang tok. Endi? Kuwi ya apa? Saya tak coba ya. Namanya iki cek nek bekas panganane ngono. Enggak, dia habis rodok mengeluarkan cairan bar tak ombeni obat mang kan dekne langsung
apa metu. Jadi iso lega. Kimang terus urung tak salini. Kenapa sih Mas? Masya Allah. Ben manuk mucel sesuai angger mbok ngono ae. Biasane iki aku pol gething neh ya apa, Guys? Ditaleni rapian iki lho, kathok iki. Padahal jemberi wong wegah aku. Wong padahal iki kathok iki nek pirang-pirang serius lho. Tak tukokno iki model piye nek. Rupane ijo, krem, ireng enek sing apik. Ya senengane yo sing kempre-kempre ngono kuwi kok sing dituku kok. Sing dienggo kok. Kinara. Kinara. Ba. Cilik. Ba. Cilik. Ba. Nek mama always tersenyum. Nek papa saiki jenggureng. Soale gak tau dijak dolanan. Panggone enak, Guys. Rindang sekali sewecuk ngene iki lho. Walah. Sewecuk ngene, Guys. Jos, Guys. Ya, alase godhong jati. Ngene Mas Dimas, padha iki mang pokoke aku pesenku nasi jagung komplit. Jadi mari kita review karena aku pertama kali kesini isinya ada apa aja. Enek botoke ya. Terus enek betiti. Enek apa iki? Pedo apa ya? Sambel. Terus enek peyek dan juga ada tempenya. Masya Allah. Iki aku labu nggih. Nggih, atas. Walah. Pantesan kamu betah bolak-balik mam ning kene. Hawane yo penak ngene. Yo. Aku mam saiki. Oke. Wes guys yo. Rada mundur nek no. Wes. Iki ora nek tripod, ora nek apa, Mas Dimas ngejak Kinara. Sepurane nek mak-mane gak ketok. Sayur menir. Sego jagung. Bismillahirrahmanirrahim. Coba cak reno-reno lo sayang. Wes ning kene ae. Tempe tepung apa? Tak kayak kene ya, Mbak. Nggih matur suwun, Mbak nggih. Putah, Mbak. Jangan dandang ayo. Mboten apa, Mbak, nggih. Ayo. Betiti guys, betiti ku dulure botok. Betul. Terus guys tak mam ya. Anda gak maem. Engko ben iso langsung gantian karo Mas Dimas. Gentenan. Jangan, adik nggak boleh. Iki dipangan
3 sendok 4 sendok ngono ya entai porsine. Mau nambah yo kurang telur. Emang sing nikmati yo sing mambu-mambu sithik ngene iki. Tanduk ya. Pas 2 bulan tanduk. Kuwi tak pek aku, sampean tak pesen neh. Apa neh? Iya, tapi aku nek tanduk gak enteng kok mesti. Tapi aku ijek kurangan sithik. Ya kamu jangan malam. Mah. Lah sego jagung iki wareke ora koyo sego beras yo, guys yo. Tandani koyo lontong bering ngono iki warek iki sesaat di nggo pipis apa ngene wis salah ilang apa neh nek dikenyot. Kinoy. Sakno ta. Lah kamu wis bar makmi Dek tadi, Dek. Pokoknya saurunge metu ki mangke wis tak kei makem sik, guys. Wis nenen bering mang wis. Wes nunggu papa sik selesai. Ora sedia wes. Nyapa? Nyapa ta ngomong? Sampai lali aku. Dene iki bar kepesen iki, guys. Aku jemberno, angger bar mangan men ngono ayo. Timbang dipicak-picak nah. Mungkin dia nyetir ke PC nyelip-nyelip malah dipicak-picak nah. Terus aku lagi picak doang sing numpani biayaan, kok malah picak doang. Duh, lah sing biayaan iki sampean. Tengene warak iki kok. Lali. Kamu jelas sumono kok mohon-mohon. Piye jajal mohonku, Rai? Orai di gak masuk. Nang ini lo guys yo Mas Ami. Nek bakul becak iso sampe diteraki aku ayo syok kok. Aku anakku kok. Cek luas. Alah, Yo alah. doprok nang Alah, kono delok alah. kidara lu santai. Dene lo mudeng apa? Dene mudeng apa? Kok Tumpah do bapane rapepe. alah. Ya bener kuwi. Apa? Nyantai. Picak. Bahkan yo sayem taruh salah-salah kok cek kok gremeng kok terus berarti aku nih. Mobil saya satu. Mbak kira emang aku nyeneni bakal becake? Ya ora, ya kamu sih tak seneni. Bane kita gembot sayang iki sayang kita. Hampir nih nanti iya guys. Tuku tang, tuku apa nggo ngetang. Untune jaki sapa kono. Wes di sini aja Dek ya, gak usah ikut ya. Ya Allah, wis barengan. Oleh-oleh sama kok Jogja. Duh, Bojone kuwi. oleh-oleh kerupuk mangke. Matur suwun sanget, Mak. Lho, umur Memang melok nah. lho sampai Duh, mboten kali lina Dek, Wong. Lah jenengan kali sinten? Wah, Kenapa? Kebebasan minyak terus iki sing lebok lagi cirangin. ngono aku kok bundas kabeh. Lah ya aku biasa Nah, sikilku delok koyo ngono ku lho. Astaga. Cepet terus kebebasan minyak. Tiba kuwi saka sing kintiran kuwi Mak ya. Kuwi iki wis sampe mlebu ning wawa. Ning kumbahan, ning apa jenenge? Hei. Kedian. Nggih. Kambine lho ndak terus kok ngono. Seksi cah aku cah. Aduh, keros cangkemmu. Cangkeme kakek Ah iya ngono. Dah. Ngantek nglembre kok. Dah. Oh ya. Abola. Pulang. Atek termasuk nganu ya, Mak. Hah? Langsung dicandak napa tesih antri? Balang kok kono bukake jam 8 kok. Oh, nggih to. Padahal tulisannya iki jam 7. Nggih. Jam 7 sampai oh. Lah nggih lah nek ngertos ngoten nek jenengan nggih berangkate ra santai-santainan lah nggih. Lah tulisannya to mrikune jam 7. Kok kira jam 6 nduk terus kok kono iki abis. Ya suwi lah ora buka dokter cek nang. Lah nggih karepe kula enjing kan ben tekan kono langsung dicandak nggih Mak nggih. Ya tapi aku yang untuk nonton Berarti nggih empun. Soale empun ket dalu, kan ndek dalu kula ndaftar kene niku nggih. ya disuntik eneh, Nduk. Uap lagi. Oh nggih niku enten napa? Ben menangi. Bekase suntik. Asam terus asam kok pisan tok tok. Oh, lah. Pripun rasane, Mak?
Cekit-cekit apa? Ya disuntik yo sakit-sakit ta. Ya terus engko yo nek wis obat entek. Tapi ya kalongnya akeh yo nah yo. Daripada sing saurunge kuwi Oh, karek iki disuntik ya anu sing blendung-blendung. nggih sing pinggir-pinggire niku nggih. Nanane kan sing blendung. Terus kan ijek, Dok ini masih Dok iki disuntik lagi ya terus disuntik. Suntik. Nggih. Maksudnya ki doktere mau nyuntik ngono ya sing blendung-blendung kuwi. Nggih, nggih. Ijek enek. Loro ngene kok yo yo entek akeh nduk. Nggih, ket Ya niko. Allah, nek Pak ngocek terus ki nduk raiku rak ngene kabeh. Tunjuk kene yo kene yo. Ya Allah, Mak. Mak. Penyakit tok nempleke dilalah kok sing panti dhuwit iki ganti dhuwit koyo kae ngono kaya apa nduk raiku Ya Allah, Mak. dibutuhno coba badame cici. Tak ngoten e, Mak. Iya, lho. Buduken bae kok. Iki untung wis nganu lho, nah wis turu esuk mang. Dene wis Iki srodok. mati lampu. Lho, iki mang tak keloni ket mang ra gelem nah. Sumuk kan dekne. Sumuk dene iki sumuk. Ayo, Mbah aja dijambak. Dan iki tangan iki Pelek ngono lho nasan. Ngene lho. Tangane waduh. Wet set. Sat-set dekne iki roh apa langsung dicuwek langsung dijambak. Mandi mau tadi. Mandi. iki nek Boten. bekas sing mendela. Mandi. Ndek wau nganu, Mbah, si Ben mawon. Dipok-pok ngono lho banyu anget, ben meler malah. Nek esuk rapopo. Oh, ngoten. Nek sore tok, ngono nek sore esuk kan sirahe Udara pagi. Beler ben metu. Mau nek gak mbok. Mau tak mimiki obat niku modal riyake. Mungkin sonten wis uap lagi. Mungkin ndek ben. Niku wis pun rada anu, Dik. Kok grok. Nggih, Dik sonten walah. Pun kuatah dale. Ya Allah, Dik wis ngono lah. Takling. Lho, wong ditabuk lho. Sikile ngono-ngono malah senengen wong tuman. Wes mak pas dina iki ora masak, guys. Tidak masak, angsal tonjolan saking sinten, Mak? Juari. Oh. Mayan to. Lek Juari, Mak. Lek Juari sinten ngoten tangklet? Juari. Alah juarine Yuni. Yuni, Mak, terus Juarine Yuni. Sunat, guys. Dalamnya pundi, Mak? Menden. Walah, aduh, Mak. Menden kecamatan tapi desane Sunat aku titip jenengan mawon nggih. Menden iki waduh iki, Mak. mbok apa-apa gitu. Lek jenengan bareng-bareng nanuni teh odong-odong kalih tangga-tangga ngoten. Lah kinare yo cek pilek ngono iki, Mak. Kula tak titip jenengan mawon nggih, mungkin sanjangke ngapuntene ngoten. Anake watuk pilek ngoten. Iki ayo tak jak ning omah ae wis. Lho. Ya Allah. Ya Allah, Mak. Ngek mbok kene notok le kuwi. Rasanya kok ditek-tek. Iya lho. Oke. Ya Allah, kok seneng. Capek. Ya Allah, Nduk. Capek. Capek ya. Capek. Terus mau capek deh rotok lemes. Wes capek ya, capek. Capek. Aku maam jeruk Mbak Mbah.